kali man. Alah, golek mobil le, ndelok-ndelok mobil le lo. Oh iya. Celulukan wae. Lho ne. Jenggar milih, Mbah. Iki ana Adia, kae Terios, kae Avanza, kuwi nguri Velos, iku ana LGX. Sama tinggal milih endi sing cocok karo duite sampean. Sing model Pajero nggih to, Le? Sing model-model Pajero lho. Golek-golek sing Pajero, Le. Yo sebulan ora apa-apa. Kok tak ngenteni panen singkong ya, Le? Gua tak rene neh kok aku. Enggak tenanan ora, Mbah. Goleke, Mbah. Kolek, tenanan tak goleke tenan iki. Alah, gor guyonan kok lele. Kerene, kerene. Piye, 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 Le? Gacok aku ya. Niate golek mobil tenan aku ora tau goleke. Wah. Senangan. Udah nah, enggak usah. Sidan embah dok nongko. Sambung. Sambung.